Sugeng rawuh, sugeng pepanggihan malih sederek sedaya ingkang kinasih dening Gusti, Bapak saha Ibu ingkang kinurmatan. Samenika kula Agus Dwiarso kali Pak Pendeta Hari Susanto badhe medharaken buku sekolah sahabat piwulang kaping 11 ngagem judul Ruth lan Esther. Mbok menawi kula lan panjenengan saged mangertosi menawa ingkang dados kehendakipun Gusti Allah nika dumateng kula lan panjenengan lumantaran pelajaran kali ingkang ngagem judul Ruth lan Esther menika. Monggo saderengipun sami tumungkul lan ndedonga dumateng Gusti. Gusti ingkang wonten karaton swarga langgeng kawula ngaturaken agunging panuwun panjenengan sampun ngiring lampah kawula kanthi slamet lan sak menika Pendeta Hari lan kawula badhe medharaken firman piwulang sekolah sahabat kaping 11 menika mugi paduka paring kawicaksanan lan kawula saged mangertosi menapa ingkang dados kehendak paduka dumateng kawula sedaya. Matur nuwun sedaya wau kawula aturaken lumantaran Gusti Yesus ingkang dados juru wijeng kawula. Amin. Bapak saha Ibu ingkang kinasih, piwulang sekolah sahabat sakmenika piwulang kaping 11 ingkang ngagem judul Ruth lan Esther. Wonten pelajaran menika, piwulang menika wonten nubuatan wanita utawi ingkang dipun judulaken Ruth lan Esther menika wanita-wanita ingkang Alkitab menika nggadahi pamor utawi nggadahi napa piwulang ingkang kathah. Lumantaran wanita-wanita menika nggambaraken jemaahipun Gusti Allah. Nah, ingkang dados jemaah ingkang dados napa tujuanipun ingkang badhe dipun slametaken dumateng swarga langgeng. Nah, sakmenika Pak Pendeta Hari badhe medharaken menika menapa ingkang wigatos piwulangipun saking Ruth lan Esther menika supados kula lan panjenengan mangertosi. Nah, wonten ayat hafalan ingkang kapundhut saking Esther gangsal ayatipun kaping kalih. Saderengipun kalau badhe maosaken nggih Pak Pendeta nggih ingkang kawas makaten. Bareng Sang Prabu mirsani Sang Prameswari jumeneng ana ing plataran, Sang Prameswari Esther mau karentahan ing sih wilasa dalem. Temah diatungi jungkating kaprabon kencana kang kaasta, Sang Prameswari Esther banjur marepeki ndumuk pucuking jungkat iku. Nah, menika saking kisahipun Esther. Saderengipun Esther menika dipun angkat dados ratu nggih Pak Pendeta nggih. Saderengipun Esther menika Ratu Wasti nggih. Ratu Wasti. Nah, Esther menika sampun nggadahi kedudukan sami dengan kalih Ratu Wasti. Namun wonten piwulang menika Ratu Esther nggadahi penggalih ingkang dipun napa sampaiaken saking Mordekai nggih Pak Pendeta nggih. Mordekai wonten masalah ingkang dipun wastani menika bilih bangsa Israel menika badhe dipun tumpes, badhe dipun musnahaken dening Haman. Sinten Haman menika ingkang badhe numpes bangsa Israel ingkang. Nah, napa ingkang dados wigatos bilih Esther kedah napa ngadhep dumateng Raja Ahasveros nggih Pak Pendeta nggih. Nah, supados panjenengane saged ngluari menika. Menapa wigatos Pak Pendeta? Nggih, matur nuwun Pak Agus lan para sedherek ingkang kinasih dalem asmanipun Gusti Yesus Kristus ing wekdal menika anggen kita ngrembak kalih wanita nggih menika Ruth lan Esther.
Keng menapa kok kalih wanita wonten ing kitab perjanjian ingkang lami menika dipun angkat wonten ing piwucal sekolah sahabat kita. Nggih. Nggih menika minangka gambaran menapa ingkang kedadosan wonten ing zamanipun Rut lan zamanipun Ester menika dados gambaran ing sakmangke wonten kedadosan ingkang ageng ingkang ngelambangaken sedaya pakaryanipun Gusti Allah dumateng manungsa. Nggih. Nah, menapa ingkang kedadosan ing zamanipun Ester nalika semanten Raja Ahasveros nggih menika rajanipun Media Persia ingkang nguwaosi jagat saksampunipun kerajaan Babylon. Nggih. Menika ngangkat salah satunggaling pejabat tinggi nggih menika ingkang naminipun Haman. Nggih. Nah, Haman menika krana piyambakipun dipun angkat dados pejabat tinggi lan dipun paringi kuwaos lan raja ugi sampun nitahaken bilih sedaya tiyang kedah paring kahormatan dumateng Haman. Nggih. Menika kados dene kaserat wonten ing kitab Ester 3. Nggih. Ayatipun ingkang kaping sepindah menika nyariosaken bilih Raja Ahasveros menika sampun ngangkat Haman. Lan ingkang kaping kalih lan saking porong abdining Sang Prabu kang ana ing gapuraning kraton padha tumungkul sujud ana ing ngarsane Sang Haman mau. Amarga pancen mangkono iku perintahe Sang Prabu, nanging Mordekai ora tumungkul sujud. Nah, menika ingkang dados masalah. Nalika Haman menika dipun angkat dados penggede, sang raja ugi Raja Ahasveros paring titah dumateng sedaya ingkang wonten ing pintu gerbang menika supados tumungkul lan sujud dumateng Haman, paring kahormatan dumateng Haman. Manembah dumateng Haman nggih. Nah, sedaya tiyang menika sampun sujud tumungkul lan manembah dumateng Haman. Nanging wonten setunggal tiyang ingkang boten nggih menika Mordekai. Nah, sinten Mordekai? Mordekai menika salah satunggaling pemimpinipun bangsa Yahudi lan ugi menika pamanipun Ratu Ester. Nggih. Lan krana piyambakipun boten purun sujud manembah menika tumuli Haman menika serik ya, loro atine. Nggih. Terus ngreka-ngreka aturan supados kados pundi saged nyirnakaken Mordekai. Nanging boten cukup Mordekai. Piyambakipun boten puas namung badhe nyirnakaken Mordekai. Sedaya tiyang Yahudi badhe dipun musnahaken. Tumpes badhe dipun tumpes. Nah menika Haman menika minangka pralambangipun setan. Bilih piyambakipun ngersakaken panyembahan saking makhluk-makhluk ingkang sanesipun. Ingkang sejatosipun piyambakipun boten anggadhahi hak dipun sembah. Nggih. Lan krana piyambakipun menika ngersakaken penyembahan menawi wonten ingkang boten menyembah menika piyambakipun lajeng marah. Nggih. Lajeng dipun tandani nggih. Dipun tandai. Lan badhe dipun musnahaken. Nah menika kados dene ingkang dipun tindakaken dening setan krana piyambakipun ngersakaken panembahan menika piyambakipun badhe mendhet sedaya menungsa menika dados kagunganipun setan menika. Lan sinten ingkang boten tumungkul boten nderek dumateng setan menika badhe dipun sirnakaken dening setan menika. Oh nggih. Laras matur nuwun Pak Pendeta. Dados menika boten namung nglambangaken setunggalipun pribadi nggih. Mordekai menika lan Ester menika nglambangaken satunggaling negari. Satunggaling bangsa ingkang kathah boten namung setunggaling pribadi. Nah niku kula sampun mangertosi gambaranipun bilih setunggaling pelanggaran menika saged nyirnakaken numpes satunggaling bangsa. Nah pelajaran kaping kalih menika Rut. Nah Rut menika saderengipun nika bangsa kafir nggih dipun istilahipun bangsa kafir sanes bangsa ingkang manembah dumateng Gusti Allah. Nanging sak sampunipun dados mantunipun Naomi nika Rut menika
napa semahipun tilar. Lan boten nerusaken boten ingkang badhe nerusaken. Napa enten sedherekipun ingkang inggih niku sedherekipun Ester Orpa nggih ingkang dados sami-sami mantunipun Ibu Naomi menika sami boten manembah dumateng Gusti Allah nanging wektos badhe mulih ten bangsanipun saderengipun panjenengane nggadahi sikap tumut imanipun Ibu Naomi mara sepuhipun. Nah, menika nglambangaken napa niku perlambang menapa menika nggih Pak Pendeta nggih. Lha ini Orpa milih boten tumut Naomi, namun wangsul wonten bangsanipun awal menika. Nah, napa ingkang dados wigatosipun Ruth menapa menika lila tumut dumateng Naomi. Tumut bangsa Israel menika Pak Pendeta. Nggih, matur nuwun Pak Agus. Saderengipun dumateng Ruth sekedhik malih wonten ing bab Ester menika ingkang paling penting nggih menika krana Ester menika bangsa Yahudi menika saged slamet. Oke, dipun luari krana tindakanipun Ester. Nah, Haman menika minangka lambangipun setan, nah Ester menika minangka lambangipun Gusti Yesus ingkang ngeluari bangsa Yahudi ingkang paring kawilujengan dumateng bangsa Yahudi menika. Nah, sakmenika ugi sami wonten ing kisahipun Ruth. Nah, Ruth menika salah setunggiling mantunipun Naomi. Naomi menika gadah suami naminipun Elimelek. Piyambakipun menika manggone wonten ing Bethlehem. Lan nalika semanten wonten kedadosan kelaparan wonten ing Bethlehem. Lah nika minangka hal ingkang aneh. Krana Bethlehem menika sejatosipun tegesipun Bet menika kayit rumah utawi griya, lehem menika roti. Dados Bethlehem menika sejatosipun griya ingkang kebak ing roti. Ning ana ing griya kebak roti menika saged dados wonten kelaparan. Nah, singkating cerita sasampunipun ngungsi dumateng Moab lajeng wangsul malih dhateng Bethlehem, Ruth menika ingkang sejatosipun Naomi menika saderengipun gadahi harta warisan. Ning sampun dipun sade lan boten saged nebus. Nah, ing bangsa Israel menika wonten angger-angger bilih wonten saderekipun ingkang sampun nyate harta waris menika. Menawi boten saged nebus piyambak, pramila sederek ingkang paling celak ingkang badhe nebus. Tradisinipun ya. Tradisinipun sederek ingkang paling celak menika ingkang dados penyelamat supados nebus harta waris menika. Lan sederek ingkang paling celak ingkang purun nebus nggih menika naminipun Boas. Nah, krana Boas menika kersa nebus harta waris menika nyelametaken Naomi lan nyelametaken Ruth ugi. Dados Boas menika minangka Goel. Goel menika tegesipun penebus. Penebus kangge sadulure ingkang kesusahan. Nah, menika Boas menika nggambaraken Yesus Kristus ingkang dados Goel kita, ingkang dados penebus kita, ingkang sederek ingkang paling celak dumateng kita lan paring penebusan dumateng kita. Nggih, leres. Saderengipun Boas niku sinten Yabes nggih. Ingkang paling celak nanging Yabes menolak krana wonten alasan-alasanipun Boas langsung maju nampi napa ingkang dados kewajibanipun. Nggih. Nah, samenika gambaranipun Ruth lan Ester ingkang dados wigatos menika. Ruth menika nglambangaken pribadi nggih, secara pribadi personal ngoten. Nah, Ester niku nglambangaken pelambang bangsa. Dados menika pribadi lan bangsa. Wanita-wanita ingkang nggadahi
karakter ingkang sae lan saged dados tulodo dumateng kula lan panjenengan supados tetep setya tuhu dumateng kaleresan kabenaran utawi napa ingkang dados angger-anggeripun Gusti. Bilih dalan kelas keselamatan menika wonten ingkang dipun tuduhaken supados kula panjenengan tumut menika. Nah, kesimpulanipun pripun Pak Pendeta supados kula lan panjenengan menika sapertos dipun perlambang Ester lan Rut menika saengga kula lan panjenengan supados slamet wonten. Kisahipun Rut menika sepindah menika wonten kisah naminipun Boas menika ingkang nggambaraken Gusti Yesus dados penebus. Lajeng kisah Rut menika ugi wonten kaitanipun kalian rawuhipun Sang Mesias Yesus Kristus wonten ing donya menika. Kados pundi? Krana Rut menika sampun nikah sareng kalih Boas, lajeng anggadhahi putra ingkang naminipun Obed. Obed menika anggadhahi putra ingkang naminipun Isai, lan Isai menika dados ramanipun Prabu Daud. Dados Prabu Daud menika putunipun Rut lan Boas menika, lan saking garis menika mangke badhe lair Sang Mesias utawi Yesus Kristus ingkang dados juru wilujengipun menungso menika. Nggih. Leres matur sembah nuwun Pak Pendeta. Menika runtutipun bilih kula lan panjenengan mangertosi napa jaluripun dalan keselamatan menika supados kula lan panjenengan sami percanten percaya dumateng Gusti Yesus menika setunggalipun dalan selamat kula lan panjenengan. Mekaten Bapak saha Ibu ingkang kinasih, menapa ingkang kawedharaken mugi ndatosna kula lan panjenengan mercayani menapa bilih Gusti Yesus menika satunggaling dalan selamat kula lan panjenengan dumateng swarga langgeng. Monggo sasampun menika monggo sami ndonga tumungkul lan pepanggihan malih wonten piwulang salajengipun. Pak Pendeta Heri, monggo. Nggih, sumangga sami ndedonga. Gusti Allah Rama kawula ingkang kebak ing katresnan, kawula paring kahormatan lan sujud sembah dumateng Paduka, ngaturaken panuwun krana Paduka sampun tresnani kawula, ngaturaken panuwun krana Paduka sampun berkahi kawula, anggen kawula nyinau sabda pangandika Paduka. Mugi Roh Suci peparing Paduka paring kegiatan, paring kuwaos supados kawula mangertosi lan saged nindakaken sedaya dawuh pangandika Paduka menika wonten ing pigesangan kawula. Mekaten Gusti panyuwun kawula sedaya kawula aturaken kanthi pitados ing dalem asmanipun Gusti Yesus Kristus. Amin. Sugeng pepanggihan malih wonten piwulang salajengipun Gusti berkahi.